apakah penjabaran dari adikarya luwih dhisik. Oke. Ayo kudu lek nganti ora gelem sok taun ngarep yen nganti peresmian tol nggen Sleman utawa nggen Bantul utawa Kulon Progo ku arepe wayangan klasik tok tanpa dagelan malian. Iki ora iso to. Ha iya paribasane lho. Aku nganggur kok ora dijak. Mula diterjemahke. Adikarya iki diterjemahke apa per suku kata, apa per kata, apa per huruf? Per suku kata. Aki akeh prestasine mula dipilih bangun jalan tol. Iya. Ampun dipun keploki riyin Bapak Ibu nembe entuk siji niki nggih. Ben keplok, kono keplok aku mikir. Wah iya. Oh, siasate ngono to sampeyan. Iya. Ya wis ayo. Dipilih mergo ya prestasine bisa dipertanggungjawabkan. Ya, nggih. Kono keplok kene mikir ya. Karena prestasi yang lebih daripada yang lain maka adikarya dipilih. Sik to kan mau mulek ning prestasi ae to. Sak karepku. Wong sing nerjemahke aku. Terakhir ya. Ya ini PT yang diharapkan bisa bekerja sama dengan Jasa Marga karena terpilih membangun jalan tol. Kok terpilih tenan niki syukuran tol dudu pilihan lurah ya, Reng. Iso kabeh terpilih. Timbangane pemilihan lurah ya ora ditanggap kok. Wah iya. Oh, kesempatane iki kok kowe iki gandeng iki kerjasamane Adikarya kelawan Jasa Marga. Sakwise Adikarya sampun jenengan jabarkan men ora meri tegese men adil, apakah penjabaran dari Jasa Marga? Jadi jalan tol seluruh Indonesia ada karyanya Jasa Marga. Wah, ya nggih. Cerdas. Sampai sekarang masih dipercaya oleh pemerintah untuk membangun jalan tol. Kose aja kesusu to. Lah pancen tak cepetne iki kok ben ketok cerdas kok sampean ayo. Jenengku Marbagio iki. Mar ki apa ya? Iki sing diarani Jasa Marga ki ora egois. Mari itu mengajak PT lainnya untuk bekerja sama dalam membangun jalan tol. Nah, wis kompak wis pasangan ideal kok. Nah iya, dadi ora iso kok egois, ora iso, harus bekerja sama. Terakhir Nah ini garis marka sampai rambu-rambu di jalan tol itulah tugas Jasa Marga. Mriki menika mapan wonten ing exit tol Jogonalan. Iya kosik to. Aku ki dudu komputer dipencet metu. Lah saiki apa-apa kudu serba cepat, tepat dan akurat kok ya. Oke. Yen iki kaitane karo acara bengi iki. Oh, boleh. Mergo Jawa to iki. Jawa. Jogo apa? Nalan. Jo ki Jo nganti ana alangan sawiji apa mula Adikarya Jasa Marga lan para PT-PT lainne bengi iki nganake syukuran. Iya. Go ki golong gilik kepanitiaane nentokake syukuran kudu nggelar wayang kulit. Nah, naminipun dalang kedah Ki Cahya Kurcaci sapa jenenge? Cahya sapa? Tak kepruk iso Kustati rumah sakit ora. Lah sapa jenengmu? Kuntadi. Cahya Kuntadi. Nah iki. Terakhir lancar acaranipun margi ugi nimbali gareng saking Semarang. Kaya mesa katut awakmu kuwi. Wis jenenge sapa meneh? Wis jenenge Pak Mudin sapa kene tak terjemahke. Kari siji. Apa? Kabupatene Klaten. Mudiar. Ora ana tembung kok kla iki lho. Enak kene Klaten kok. Ya ning gandeng iki nama kabupaten per huruf. Oh, luwih dawa. Kudu ngono. Luwih dawa lho iki. Iya ora masalah. Iya,
Ha iki kaki kabupaten di wilayah Jawa Tengah. Ya kabeh ngerti to reng kuwi. Lho ki bener apa salah? Ya bener. Bener kok geger. Iya. L. L letaknya di perbatasan Jawa Tengah dan Yogyakarta. Oh iya. A. Areanya luas. Kaya cemepak men ora. T. Terdapat Candi Prambanan. Waduh. E. Enak udaranya karena dekat dengan Gunung Merapi. N. Nama bupatinya lagi aku urung kenal mergo urung tau ditimbali. Mergo urung tau ditimbali dadi urung kenal aku. Mergo anyar lagi pemilihan wingi kok. Ha iya. Agar ditimbali tak apalke. Asmane. Nek ora wong kabeh ki yo iki ditimbali kene iki wis bersyukur, Mas. Leres. Wis aku tenan, mula aku mau matur budal tak lon-loni mergo aku ki wis kangen. Wilayah kene iki kangen saka Semarang, aku mampir ning kutha entuk pitu kuwi kangenku ora jamak. Apa kuwi? Kutha Semarang, Kabupaten Semarang, kutha entuk pitu. Solo 3. Ah, salah telu ki entuk pitu. Wong kutha ya diganti, disalini kok. Ah, kowe iki matematika kamu entuk pira? Berarti bar kutha entuk 7 bar kuwi terus mbajul kesupen. Nah, kowe ngrubah. Kok iso rubah? Kowe ngrubah, kowe ora ngerti sejarahe. Kae ora bajul kesupen, jane asline kae wong elek-elek, mbok Jolali. Terus ketelahe Boyolali. Tek kowe ngerti. Kira-kira. Oh, golek pangan yo sakarepe to, Mas. Golek pangan kok diprotes. Ha iya. Wong jenenge wong iki pancen tombo kangen suwe rasuan ning tlatah Klaten yen biasane aku wilayahe ora kene Mas. Aku daerah apa ki daerah kecamatan Roto. Apa kuwi? Alah pertelon kono ngiri. Roto, Petan, Lawas. Kuwi terus nganti Gunung Kidul kono. Cawas. Cawas ki onone wis suwe apa ora? Iya. Lah Lawas. Wedi. Wedi kan kene. Urutane iki Cawas, terus Petan, Pedan. Aku pas lewat kono ki ana wong wedok Petan pasane. Terus Roto. Roto iki daerah Dalang Tandut ki lho Roto. Ceper. Ceper ki Roto. Apa-apa kok diwahi. Aku ki saking kangenku karo Klaten tenan kok. Nggih. Aku ya delalah kene iki ana candi elok jane Mas. Napa? Iki Candi Plaosan. Iki Candi Plaosan kuwi candi lanang wedok jarene. Lanang wedok tur kuwi candine elok. Eloke apa? Candine iki motive atau bentuke iki antarane Hindu dan Buddha. Oh. Lah, mula wingi apa anakku leh, apa jenenge Nduk sing foto-fotonan ki apa kuwi? Selfie. Selfie. Manten kok prewedding. Oh, prewedding to. Oh iya. Oh, pas rabi to. Lah kowe ngomong foto-fotonan ya. Lah ya foto-fotonan ning kono mergo mbok wong kono candi jodoh supaya uripe bebrayan jodoh mula jikuke ning kono Mas. Oh. Apik tenan saiki tenan wis. Ana patung sing kaya kowe barang ngono. Kok iso kaya aku? Urung dadi tapi urung dadi. Sik separo tok. Tur mriki iki kedunging budaya, kedunge seniman 1000 dalang ing Laladan Klaten kene paribasane semua seniman hebat lahir dari Kabupaten Klaten. Sing ana dunia pedalangan ora ana sing apa nyelaki Kinarto Sabdo kuwi ya saka kene. Panom Surata kuwi ya kene. kene. Surata. Nggih. Terus Pak Mantep niku mriki. Pak Mantep ini ta? Nggih. Mbah Darman wae sedaya racakipun saking mriki. Pak kira Pak Mantep ki asline ya Kabupaten Paving. Karanganyar. Lah ya Karang ki watu, anyar ki sing ngarani watu sing anyar ki Paving. Alah mbuh.
Oh, jak piknik kok angel men. Mula bengi iki Mas Gareng kula dipun paringi ngampil gamelan wayang iki pusaka ageme Mas Mul niki. Mas Mulyono Sanggar Cemara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Ugi dipun berkahi kalian pepunden kula Bapak Haji Hanafi Tebih saking Demak. Oh, PT Puja Perkasa sing insyaallah tanggal 5 Juli ya kepareng wayangan dhewe. Hayang aku ora dijak. Ya gentenan kok ya. Nggih, Tak golekne kanca Mas Gareng. Sinten Mas?